Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit amit pasang kalimat abid sesepuh sepuh ingkang kula bekteni langkung Bapak Amangkugati ingkang kula mulyakaken. Kepareng ing dalem menika keluarga agung Seni Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya. Namung empil kamerdekan dan sami utawi dedonga supados keluarga agung Seni Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya kalis ing sambikala ngantos paripurnanipun pagelaran. Sugeng dalu, sugeng pemanggihan kalian keluarga agung Seni Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya saking alamat Dusun Turirejo, Kecamatan Jepun, Kabupaten Kidamloro, ingkang dipun pimpin piyambakipun Bapak Sukono Ciplis. Para sutresna budaya winangka pambukaning Ketoprak Tri Manggala Budaya arupi tari gambyong Parianom ingkang dipun tindakaken widodari saking paguyuban Seni Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya dipuniringi pengrawit Manggala laras katipun kelwendah Raka Mas Bagus Wawandono wiraswara Bapa Surati dening Pangling Surawati Ibu Sumartin. Tri Manggala Budaya pentas wonten ing Dusun Banyurip Bandar Kabupaten Rembang. Namung nyuwun dedonga supados keluarga agung Seni Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya laris saklami-laminipun sasampun panjenengan mirengaken uyon sawetawis saking keluarga agung Seni Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya. Ing dalu menika keluarga agung Seni Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya badhe minangkani panjenenganipun Bapak Amangkugati cunduk saking areptanipun Ki Sutradara Raka Mas Bagus Jeki Sima. Ing dalu menika ngersakaken lampahan geger Kasultanan Bintoro Demak seri perangan Lontang Semarang gugat minangkani panjenenganipun Bapak Amangkugati cunduk saking areptanipun Ki Sutradara Raka Mas Bagus Jeki Sima beberaken lelampahan geger Kasultanan Bintoro Demak seri perangan Lontang Semarang gugat. Astiten pakliran dipunasta Raka Mas Tejo Kuspanto dipun biyantu Raka Mas Bagus Pujo Asmoro. Lampu listing dipun pandekani Raka Mas Bagus Sarkali. Dekor lampu dipun pangarsani Raka Mas Arif Wijaya. Pangeprak Raka Mas Bagus Hartono.
Video syuting siaran langsung Arisma saking Kecamatan Tujuan Kabupaten Doro dipun pangarsani Roko Mas Puput. Para sutresna budaya minggaipun pendapu uti paraga ingkang badhe netepi kewajiban ing dalu mangke. Atekana sepisan nggambaraken wonten ing Mabang Semarang. Londang dipun paragani Roko Mas Tejo Kuspanto. Ibisono dipun paragani Roko Mas Bagus Roni Rianto. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Sultan Patah dipun paragani Bapak Didik Setiawan. Patih Wonosalam dipun paragani Bapak Lulu. Atekan wonten ing Kasunanan Bonang Sunan Bonang Makdum Ibrahim dipun paragani Roko Mas Bagus Jeki Sima. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kasunanan Kudus Sunan Kudus Jabar Sudik dipun paragani Roko Mas Pujo Asmoro. Kanjeng Ratu Dwarawati dipun paragani Dyayu Heti Ernawati. Atekan wonten Pondok Pesantren Katilang Sunan Kalijogo dipun paragani pimpinan kita keluarga Ketoprak Trimanggolo Budaya Bopo Sukono Ciplis. Atekan salajengipun gambaraken wonten Desa Tingkir. Borondo Tingkir dipun paragani Ibu Sameatun. Mirang Sari dipun paragani Ani Wulandari. Melati Sari dipun paragani Supri Handayani dening Kepu Kenongo. Dipun paragani Roko Mas Bagus Antok Wijaya. Waliandoko dipun paragani Roko Mas Bagus Suyanto. Ki Ageng Ribik dipun paragani Roko Mas Agung Santoso. Para sutresna budaya satengah-tengahipun cariyos bejatipun libur pelawak-pelawak Trimanggolo Budaya. Roko Mas Kemet, Roko Mas Suting dipun rameaken artis Trimanggolo Budaya dipun kelwendah Mbak Pipit. Para sedesna monggo panjenengan mirsani ngantos paripurnanipun pagelaran kados budi kebiaripun Ketoprak Trimanggolo Budaya minangkani panjenengan Bapak Amengkugati geger Kasultanan Bintoro Demak seri perangan Londang Semarang Gugat. Kula winangka sagotra rombongan Ketoprak Trimanggolo Budaya mbok menawi wonten tumpangsuh tata wicara solah lan tanduk boten ngesepaken penggalih pinasami kula samudra sak kata-kataipun. Suro Biro Jaya Ningrat Lebur Tripatuti. Sekali merdeka tetep merdeka, sekali membangun tetep bangun. Lestari ning Ketoprak Trimanggolo Budaya. Amoy karyo.
tan samarapa more so sinuk moyo winaya ing pambuka nang rono taleng saking layap liyap pengang lo yo pindo pecah tengso beno so musupek rasa jati subhanallah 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 subhanallah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mongko mbiyen Guru Agung Syekh Siti Jenar Padha mitungkas lan meling kabeh murid ing Mahbang Semarang saben-saben semedi nyuwun marang panguwasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala aja pisan-pisan diganggu saya kok mlebu nek ora penting. Kowe kok wani mlebu lan njugalke nggon semedi. Menapa?
Pangapurane kakang utangnya sing tak jaluk Kang. Iya. Amarga kuswani juga lagi sampean meneges marang kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala Kang. Kene kakang utang. Iya. Aku arep takon karo sampean. Perkara Guru Agung Syekh Siti Jenar. Loh. Guru Agung Syekh Siti Jenar wis 7 dina katimbalan ngerso dalem Kanjeng Sultan Fatah Jimbu Ningrat panetep panoto agama Khalifatullah Akbar kaping pisan ing Demak Bintoro. Lha ana kabar apa? Iki ngenani kabar sing tak toko Kang. Kowe ndungu kabar apa? Rikala sore aku mlaku-mlaku teko Demak. Ana Kowe mlaku-mlaku nganti tekan Demak. Terus ujare bakul mbok sinambi wara ning pasar Kang sing tak krungu. kowe krungu omongane wong padha ning pasar. Bener Kang. Terus Guru Agung Syekh Siti Jenar kuwi sedo Kang. Guru Agung Syekh Siti Jenar sedo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gelem urip kudu gelem mati. Mbok menawa kabeh mau wis ginari sing kodrat, ginari sing pepeten, kabeh wis dikersake Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku lega lila mbok menawa wis siti kala mangsane Guru Agung Syekh Siti Jenar katimbalan wersa dalam Allah Subhanahu wa taala. Kok sajake saya bingung ora sakok getune jengen pati urip rejeki jodoh kuwi menungso ora bakal ngaweruhi sing weruh lan sing ngerti mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nanging kakang Ronda Kok nanging kepiye? sing gawe gelone atiku mangkle atiku mung siji Kang. Perkara apa? Ujare wong-wong Demak Bintoro sak sedane Guru Agung Syekh Siti Jenar dijowerake dadi asuh Blangyung Yang Kang. Jasate dadi asu belang yang. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Kok lagi keprungu lan weruh. Dengan menungso mati kok jasate dadi asu belang yang. Kira rongko. Ono kasebutan dari kitab Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asale ora ana bali ora ana, asale sangka panguasane Gusti, bali sangka ngersane Gusti Allah. Lah iki menungso mati kok jasate dadi asu belang luyang. Atiku ora mantep. Atiku ora percaya. Nek perkara patine Guru Agung Syekh Siti Jenar wis aku lega. Ning siji sing dadi gelane atiku. Mung perkara sak patine Guru Agung Syekh Siti Jenar jasate kok diwarahake dadi asu belang luyang. Mula bisana dina iki kowe melu aku lan bocah-bocah gandane sing duwe bendung go bendung, sing duwe birang go birang, sing duwe pedang go pedang. Padha melu aku teko ning Kasultan Demak. Aku ben nyetak kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lakon kok aneh. Lagi iki aku krungu kabar nek wong mati kok layone dadi aku. Mogal. Aku tak nyekite iki nanjing perkara iki. Beneran ora nih teko sowan ing Demak.
Sumrambah para sepuh pilih sepuh pangemban pangbating praja Hastonayaka miwah Sentana dalem ing praja Bintara Demak iking sami ngebaki dung dina Wiswana Agung jangkep kumpul ing Kapuloyo keparenga ingsun nyuwun agunging pangarsana tumraping para sesepuh negara para pujangganing negara ing Bintara umpama kelakon ingsun kladon kengkuran duga ora nuju krana marang panggalih sayana Kakang Wonosalam sabda katimbalan kan Sultan sawetawis tata lenggah ing prayogi ugi salam taklim kula menika kadung sangat anggen kala pundi kan Sultan mungkin dadosaken jimat ingkang abdi bekti prakonjo sampun kula tampi kinarya damel bingah ing Raswana lan kabeh para prajurit kang padha nderekake kiswanan sawetara sira aturi lungguh keng prayoga midhangetake apa to sakjroning isining jroning kiswanan kang bakal kaweca ing lesane pangandikan Kakang Sunanduna Paring paduka Kasultan ora awuh mrika wonten ing Kapuloyo Bintara Demak salam taklim kula punika sampun kula tampi kula lebetaken sami bae mengko sawarsanipun namung kula aturaken sugeng taklim dumateng Kanjeng Sultan Pasar sampun kula tampi kinarya damel jimat kula teguh kayuwanan kula salebetipun kula ngasta panguwasa ngebetake laku jangkaning paprentahan dhateng ing Demak Bintara Kakang Wonosalam sabda katimbalan ingsun mundhut warta ing praja Bintara Demak saben dina Wiswana Agung kalendhatri Kanjeng Sultan saking para nakapraja mandhapipun kawula dasih wonten ing Demak Bintara sedaya kala wau boten wonten ingkang kekirangan sandhang tempangan sedaya gumah mripah tata raja mubramubu pindhahing kalapiman syukur bagi entuk kados katri ateges adil lan wicaksana anggen kula jumenata dhateng ing Bintara menika sumrambah tumrap dhateng ing kawula yen kula nyuwun kali sanget mbok menawi kahanan ingkang sampun beda dina Wiswana menika kalih Wiswanan ingkang sampun kelampahan amargi menapa wonten bab wigatos sanget tumrap negari dhateng ing Bintara keparenga lenggah dika kula aturi kanthi prayoga sendika dawuh Kakang Sunanduna paring paduka Kasultan sampun kelampahan kalis ing lir sambikala dika kula rawuhaken wonten ing Wiswana Agung Bintara Demak Alhamdulillah warahmatullahi illallah Muhammad Rasulullah Syadikasan
Padha saka pondok pesantren Kasunanan Gunung. Nganti munggah orang pendhok Bakung Bintoro Demak. Kabeh mau dijangkung marang Gusti Allah. Karsa koro-koro anggonku ngabiyantara ngadhep kelawan Kanjeng Sultan Bapak. Nang yo ngono sak. Rumangsa gumun banget. Sawise aku ngasuh kaweruh lan ngejang para santri lan para pataya. Ning pondok pesantren Kasunanan Gunung supaya aku ngadhep eso Kanjeng Sultan Patah. Apa sejatine ana wigati kapribaden apa ana sesambungan kelawan negara Demak ya? Kakang Sunan Bonang ingkang badhe kurembak ing perkawis pisunan mangke supisan wonten kawigaten tumrap negari dhateng ing Bintoro Demak ugi ingkang tumuju dhateng kapribadenipun Kakang Sunan Bonang. Kanjeng yen to panci wonten perkawis moing kiyon dikobloko yen to pancen mangke kula saged mendharaken menapa sakjroning asli isen-isen babipun Kanjeng Sultan Patah dipunentak. Kakang Sunan Bonang mbok menawi kewula saking pandhuluken tansah remen kanthi kogel ing semanah tuh mebidung dhateng ing kanthi wit karana saking lampahan dhateng ing Bintoro Demak ingkang sampun katemben kelak. Kakang Bonang rikalaning katimbalan Syekh Siti Jenar kedak dhateng ing Bintoro menika saking pangreka dayanipun sedaya para dewaning para ulama ingkang dipun pangarsani Kakang Sunan Bonang kalampahan Siti Jenar gugur seda wonten ing Bintoro Demak niki niku dados ngubel ing raosing manah sampun kelampan tumpang suh kula ngratak betake lagu jalan pemerintahan mergi perkawis menggaliaken perkawis patinipun Siti Jenar. Kanjeng yen to sliramu takon perkara padine Siti Jenar iki pancen pas lan ora klaim sebab apa para sunan lan para wali lan para ulama manunggal sawiji yen to Siti Jenar kudu dipidhoro pati Niki sing dados pitakon ing raosing manah yen toh luput mungguh tata negara Siti Jenar tumrap negari ing Bintoro Demak menika kaluputanipun menapa kelampahan kapidana pasti Kakang Bonang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dosane Siti Jenar kuwi paribasan wis dikempet dinten. Mongko nek Siti Jenar ki rumangsane Islam. Ora bedane para wali lan para sunan. Anggone siar agama Islam kudu nganggo tatanan kang wis lumaku. Mongko nek Siti Jenar iki ora nganggo tatanan kang ora gumathok. Coba saiki rasakno. Yen to para wali lan para sunan anggone siar agama Islam kuwi nganggo tatanan kang sono. Pituladane kaya nyembah marang Gusti Allah.
kuwi nglakoni salat raga. Bedane sesi dijenar anggo tataran maripat. Kowe nglakoni nyembah marang Gusti Allah kuwi ora nglakoni salat raga, ning salat rasa manunggale Gusti. Mongko nek santri mabang Semarang. Kowe iki sepelune sesi dijenar. Iki bocah sing durung cukup umur. Kuwi diarani santri Majnun. Majnun iki apa to? Dadi santri edan. Mergo nglakoni salat ora padha kan para sunan lan para wali anggone salat sembahyang. Coba saiki rasano. Nek pancen sesi dijenar anggone siara agama Islam padha kan para wali. Ora ana kahan sing kaya ngene. Mula nek pancen sesi dijenar iki ora dipidunopati, aku mung nguwatirake yen mengko ketinggalan pakartine sesi dijenar marang dobro. Dadi akeh santri utawa patayan dadi santri edan. Nanging Kakang Sunan Bonang. Iya. Perkawis setanipun Siti Jenar wonten ing Demak Kuntara. Niki kang kula penggalihake. Mongko Siti Jenar menika kathah siswanipun. Kathah muridipun ugi tansah tuhu nderekake lampahipun Siti Jenar. Sedkasan. Jebol sliramu iki nguwatirake. Sabatine sesi dijenar yen to ana sawijining murid kang ora trima. Panjenipun leres. Jadi nek pancen ana sawijining murid saka Mabang Semarang ora trima patine sesi dijenar, sliramu ora usah melu cawe-cawe. Tanggung jawab Sunan Bonang. Tanggung jawabipun Kakang Sunan Bonang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sawetara lenggah ingkang rayogi. Estoaken dawuh puja astutining sun tampanana. Sampun kula tampi kula pundi kados mundi jejimat nanging kula mboten katampen ngaturaken sungkeming pangabektinipun Njuk Kanjeng ingsun tampa kinarya gawe kumpul jule penggaring sanak miyak sagunging para nayaka praja geng padha siniwaka ing Tulaya Bintara Demak keparenga ingsun munduhe sapa siramu lan pawungan sapa Kula Lontang saking Grendha saha Mabang Semarang. Kula niki kalebet muridipun Guru Agung Syekh Siti Jenar. Lontang muridé Siti Jenar. Lontang. Yen to swanira ana ing Tulaya Bintara. Iki mengkuwi gati kang kapribaden. Mula ingsun mundhut kanthi banget bloko lan cetha yen toh ana wigati kang tumrap panjenengan ingkang kuwi. Pangapunten saderengipun kula matur nggih Kanjeng Sultan. Dinten menika Grendha saha Mabang Semarang
Hurit Mabang Semarang geger gember ewen-ewen. Kula mung pinelesih lan nanjiyake leres menapa mboten sak sampunipun Guru Agung Syekh Siti Jenar katimbalan ngersa dalem dinten menika Guru Agung Syekh Siti Jenar seda Lontang kabeh kuwi sangsaya cetha. Ora ngomongake kabar kang ngaya-wara nelakake nyata. Yen toh gurumu Siti Jenar wis mati. nyata sampun seda. Boten menapa-menapa Kanjeng Sultan menawi sedaya kala sampun dipun kersaken Gusti Allah. Sing nomer kalih ingkang dados getemipun ati kula. Sak sampunipun Guru Agung Syekh Siti Jenar seda, kula kok mireng kabar jasate Guru Agung Syekh Siti Jenar malih dadi asu Belangyuyang. Niki nggih menapa boten Kanjeng Sultan? Lontang nek pancen cetha kang slira bakal nelesih ing perkara kabaring patine gurumu Siti Jenar. Dadi asu Belangyuyang wis kelakon kabiyawarakake sumrambahing tumrap kawula uga kalbu anak wiwit Renda Sanga kuwi kang padha krungu. Lontang ana ing praja Ndina Demak ora mung sak dapur. Panjenengan ingsun kang jumejer lenggah ana ing Datulaya Kapara. Uga akeh saka guru sesepuh negara kang padha sowan. Mula kangsa kuwi nek siramu pitakon patine gurumu Siti Jenar kaya ngono, iki ana sepuh negara kang bakal mangsuli nggamblangake bener lan ora. Lajeng sinten Kanjeng Sultan? Kakang Sunan Bonang Kula Kanjeng Sultan. araos ageng dateng ing tanggung jawab parengka ndika Kakang Sunan Bonang kula aturi mangsuli menapa to ingkang dados mitrangipun Lontang saking Semarang. Kanjeng Sultan. Saderengipun kula mangsuli dumateng Lontang saking Mabang Semarang. Kula badhe nyuwun ngampil panguwasa wonten ing Demak Bintara. Mangke rampung kula mirungkan kalian Lontang badhe kula wangsulaken. Sawetawis sakwetahipun pangwaos kula pasaken dhateng kula Kakang. Alhamdulillahirabbil alamin. Kowe Lontang Nggih, saka Mabang Semarang. leres. Anggonmu cedhak oning Bintor Demak nelisih perkara patine Syekh Siti Jenar. Nggih. Kanjeng Sultan patah wis ngandhake yen to gurumu pancen wis tekane pati. Nggih. Kang angka loro kowe takon apa bener jasate gurumu dadi asu Belangyuyang. Lontang, Nggih kula. ana pitakonan kudu ana jawaban. Nggih leres niku. Pitakonmu bakal tak jawab, Kang. Matur nuwun. Kabar kang mbok tampa ora kabar ngaya-wara, ning kabar kasnatan. Pancen cetha lan terwaca patine Guru Agung Syekh Siti Jenar pancen jasate dadi asu Belangyuyang. Nyata saestu. Iya, Kang.
Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. Rama Sunan Bonang Makdum Ibrahim. Ana apa, Kang? Nek ngaten tak nyimpang saking dalil. Lah kok iso, Kang? Dalil pun sebataken inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asale ora ana bali ora ana. Asale saka panguwasane Gusti mesti bali saking kersane Gusti Allah. Lah niki wong mati kok jasate dadi asu niki tak langka aneh. Loh. Kuwi ora aneh, Kang. Lah kok boten? Ning kasunyatan. Sebab apa gurumu jasate kok dadi asu belang yuyang? Sebabe napa Rama Bonang? Mergo Guru Agung Sesiti Jenar kuwi dosane paribasan dipikul wong sak jagat ora kelar, Kang. Dosa kok dipikul wong sak jagat mboten kelar niku lajeng dosane guru kula niki napa? Nek pancen kowe kepengin ngerti, aku bakal jlentreno, Kang. Monggo Rama Bonang. Jaman Kanjeng Sultan Patah ngersake Sesiti Jenar supaya jangkepi kelenggan orang Bintoro Demak. Kanjeng Sultan Patah ngutus kelawan Sunan Kudus supaya cedak oleh Abang Semarang ketemu kelawan Sesiti Jenar. Sawise kelakon Sunan Kudus cedak oleh Abang Semarang, durung kelakon ketemu kelawan Sesiti Jenar. Nanging ketemu kelawan murite sing jenenge Ibisana. Sunan Kudus takon kelawan Ibisana, "Hei Ibisana, anggonku cedak oleh Abang Semarang, aku kepengen ketemu kelawan Sesiti Jenar. Apa wangsulane Ibisana?" "Nuwun sewu Kanjeng Sunan Kudus, Sesiti Jenar mboten wonten." "Lah sing ana sapa Ibisana?" "Ibisana mangsuli ingkang wonten ingsun." "Lah nek Sesiti Jenar ora ana sing ana ingsun, mula saiki aku kepengin ketemu ingsun." Sunan Kudus mojoke kelawan Ibisana. "Apa wangsulane Ibisana?" "Nuwun sewu Kanjeng Sunan Kudus, ingsun boten wonten." "Lah sing ana sapa?" "Allah." "Lho, sawise aku ben mojone menyang ndi?" "Allah mau ana ing centong." "Lah, sawise Sunan Kudus arep mlebu centong dumadakan sing metu Sesiti Jenar. Mongko Sesiti Jenar ki ora bedane kaya aku, ora bedane kaya kowe. Lho menungso kok ngaku-ngaku Allah. Lho menungso wong kere pateklen balik ngaku-ngaku ingsun. Ingsun iki pituladane kaya kan Sultan. Allah iki mung siji. Lho menungso kok ngembari karo Gusti Allah, Kang. Lah kuwi dosa marang Gusti Allah. Nganti kene bendune jasate dadi asu belang yuyang. Sampun, Wis, kula tak takok kali sampeyan nggih arep Rama. takon apa, Kang? Jane sampeyan iki nek dadi sunan pun suwe napa bengi iki nak mawon? Oh, tak kepron di asem ora. Kula takok kali sampeyan nih. Aku dadi sunan iki wis suwe. Lah suwene pinten? Aku dadi sunan iki wis 150 taun. Jadi sampeyan nek dadi sunan iki suwene pun 150 tahun. Iya. Lah umure sampeyan pira? Umurku 50. Mateni wong. Lah sing 100 umure sinten? Sing 100 umure Pak aku karo mbakku. Lho. Bapak-bapak, ibu-ibu, sampeyan nembe keprungulan mireng to? Umur kok diwaris-warisno niki sampeyan tumuk ta mboten? Tumuk ta mboten? Ya ora apa-apa. Sunan Bonang iki goblok ta pinter? Pinter ta goblok? Ki doro apa ora, Cah? Sunan Bonang bodoh apa pinter? Pinter apa bodoh? Ora mbok bolo ora paten.
Sunan Bonang. Ana apa ta? Sampeyan iki jane mboten pinter ning keminter. Lah kok iso? Sampeyan ngerti artine jenar ta mboten? Lho yo ngerti ya. Napa artine jenar? Jenar. Nggih. Jenar to. Nggih. Jenar yo jenar ta. Masya Allah. Jenar niki nek sampeyan mboten ngerti, kula wene ngerti ngapunten lho nggih nuwun sewu. Jenar niku jeneng asma utawi tetenger. Aku mah ngapain muni ngono ya, Tang. Masya Allah. Sing nomor kalih ingsun kok teges Guru Agung Siti Jenar ngaku-ngaku ngangge gelar ingsun tuladane kados dene Kanjeng Sultan Fatah niku mboten. Oh ya cedhak, Kang. Mboten. Lah kok ora? Ingsun niku nggih raga. Ragangane menungso. Niku ingsun. Raga ragangane menungso. Ngerti sampean? Iya. Nah, sing pungkasan Allah. Kok teges Guru Agung Siti Jenar ngaku dadi Gusti Allah niku mboten Gusti Allah mung setunggal. Ngerti tegese Allah sampean? Yo ngerti ya. Allah niku sukma utawi nyawa. Onten jeneng, onten raga, onten jeneng, onten nyawa. Nggih niku Syekh Siti Jenar manunggal sawiji jenenge Syekh Siti Jenar. Nggih. Ora ketan kepiye wae. Kuwi dilentreno, kuwi junjung derajate Syekh Siti Jenar. Nggih. Nang aku ngerti, Tang. Perkawis napa? Mergo lontang kan Syekh Siti Jenar kuwi ibarate anak karo tuwa. Nggih. Ora ana dinane jeneng anak kok arep dilomprongke kawan wong tuwa. Nggih leres. Mergo wong tuwa sing ukir jiwaragamu. Nggih. Nanging, Tang, Pripun? sebab apa Guru Agung Syekh Siti Jenar kok ora gelem manunggal sawiji kelan para wali? Perkawisipun menapa Rama Bonang? Sawise tak telisik, aku tekan Mabang Kendosawa Semarang. Oh, Tang, jebul gurumu Syekh Siti Jenar ngedeke pondok pesantren yo, Tang. Ngedeke pondok pesantren plakat dhuwur lawang ditulisi Widatul Wujud. Nggih. Widatul Wujud kuwi ilmu kasunyatan. Nggih leres. Jarene gurumu swarga neraka kuwi ning alam donya. Nek swarga neraka kuwi besok nek wis mati, Tang. Lha wong swarga neraka kok ning alam donya kuwi swarga nerakane sapa, Tang? Tenane mboten keliru ngendikanipun Rama Agung Syekh Siti Jenar. Yo ya tetep keliru, Tang. Bener. Lah kok bener? Neraka swarga ting alam donya. Leres. Swarga neraka kuwi besok nek wis mati, Tang. Boten. Besok nek wis mati. Tesih urip. Lah nek pancen kowe kondone isih urip, contone piye, Tang? Contone kula contone nggih ketoprak niki. Niki neraka riyen nggih. Ya. Neraka niki kula tuladane kula gambarake. Gambarake ketopake Bapak Sukono Cipris saking Jepon Blora Tuwirejo. Ditekake teng Desa Banyurip, Kecamatan Pancur nggih Bu nggih. Nah. Bapak Sukono nekake ketopake wonten Banyurip, panggunge tekane jam 3, ketoprake tekane pating sengkil siji-siji ora bareng, gonge ya kaya ngono tekane jam 4. Muring-muring bapak sing kagungan kersa. Mergo mangkel ora cocok omongane Bapak Sukono. Bapak Sukono ditimbali bapak ingkang hamengku gati, mergo mangkel ketoprake ora jumbuh karo omongane. Muring-muring Bapak Sukono diawe mara dikepruki. Pak Sukono blonyok kabeh ajur wonge. Lah niku sing jenenge neraka. Lara kabeh niku swarga napa neraka? Ya neraka, Kang. Wong nek dikepruki banyak kabeh kuwi neraka. Lah
Sing nomor kalih kula gambarake nggih ketoprak Pak Sukono niki swarga lho. Iki gambarane swarga. Oh, nggih kula gambarake ketoprak Pak Sukono. Iya. Ketoprak Pak Sukono panggunge tekane jam 8. Jam 10 panggunge wis ngadet. Ketopake rombongane tekane bareng mergo ditumpake mobil. Seneng bapak sing ngamung-gati. Seneng delok ketoprake. Ning ngoten siji sing elek. Sing wedok piye nak? Sing wedok rupane ayu-ayu, sing lanang rupane bagus-bagus. Ning ngoten siji sing elek rupane. Ketoprak Pak Sukono sing wedok ayu-ayu, sing lanang bagus-bagus. Nggih. Ning siji ana sing elek. Nggih, Sing elek sapa? sampean dhewe. Kepron biasa. Sunan Bonang elek tak bagus, Bu, Pak. Elek tak bagus. Kula mboten ngarani lho. Wong iki ndak gadoro aku kowe cah. Sunan Bonang bagus apa elek? Elek apa bagus? Ora mbok bolor apa-apa. Lah nek bapak sing ngamung-gati ngerti ketopake Pak Sukono do seneng kabeh warga rombongan Topak Trimanggala Pak Sukono diawe mergo seneng atine diweni tambah dhuwit 7 juta. Seneng wong seneng niku swarga napa neraka? Swarga nang. Alhamdulillah. Sing nomor 3 Takok terus lek. kula tak takon sepisan meneh nggih. Takok terus ae. Lah nek mbok wong mboten roh niki wajibipun pripun? Kowe arep takon apa nang? Jare ngajeng sampean ngendika nek sak patine Guru Agung Syekh Siti Jenar jasate dadi asu belang ya. Iya. Lah, kula sakniki tak takok. Napa matine guru kula niki mboten didusi, mboten disuceni iki? Tang ora ketangkepe wae, Syekh Siti Jenar kuwi ya muridku. Jasate ya didusi, jasate ya disuceni, malah aku dhewe sing mangku karo gurumu. Mangke riyin. Jasate Guru Agung Syekh Siti Jenar dadi asu. Iya. Saniki wong Islam nek kesenggol asu niku hukumipun pripun? Najis Mugolando. Sampean kondo, sampean melu ngedusi, saya-saya sampean sing mangku Guru Agung. Iya, Lah nek- ora ketampe wae wong kuwi muridku. Nggih. Jasate Syekh Siti Jenar ya didusi, ya disuceni. Nggih. Malah aku dhewe sing mangku karo gurumu. Nek ngaten ndak sampean sunan-sunan najis. Rek iso iku tak? Lah jare mangku guru kula. Mongko guru kula matine jasate dadi asu. Ngene lho, Tang. Nggih pripun? Waktu jasate gurumu didusi, Nggih. kuwi jek asli jasate Syekh Siti Jenar. Tesih wujud Guru Agung. Lho iya. Nggih. Sawise bar didusi disuceni, kuwi rak ditelake marep dikubur. Diwacake kalimat thayyibah. Diwacake kalimah thayyibah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tang. Sawise gurumu diwacake kalimat thayyibah, Tang. Jasate gurumu dadi asu belang nyuyang. Nggih, mboten napa-napa. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula meling kalih Rama Sunan Bonang nggih, benjang nek ajeng mati mboten usah diwacake kalimah thayyibah. Tang. Kenapa? Kowe meling karo wong Banyurip. Nggih. Besok nek aku mati kok mbok penging diwacake kalimat thayyibah. Kuwi pas, kowe jumbo. Lah nek benjang sampean mati diwacake kalimah thayyibah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lah nek jasate sampean dadi celeng. Celeng dadi nosor bathuk ngono. Sunan Bonang jasate ora iso dadi celeng. Lah kok saged? Mergo Sunan Bonang ora tau ngapusi karo wong. Sunan Bonang ora tau bodoni karo wong. Nek ora kepepet Mateni wong. Sunan Bonang niki wong beto napa pinter Bu, Pak? Beto napa pinter?
Kowe kok golek bola terus ae ta? Wong banyu urip sak kiwa tengen iki balane aku kabeh. Lah niki sing pungkasan. Takok terus ae Kang. Takok apa neh? Kula tak takok, kula kepengin ngertos makomipun Guru Agung. Piye ta? Kula kepengin ngerti kuburane Guru Agung. Nek wis tak didono arep apa ta? Ajeng kula bongkar. Kang, kowe ngerti tatanan oleh Bintara Demak apa ora Kang? Tatanan wonten Demak pripun Rama Bonang? Tatanan oleh Bintara Demak nek ana wong mati dikubur. Nggih. Kuwi ora kena dibungkar Kang. Ning ya kono kena dibungkar yen to disujanakno. Lah. Kula sujana. Bang. Bang. Iku kanggo apa, Kang? Niki mboten pedang embu-embuan. Asli pedang tenan. Kanggo apa, Kang? Sampeyan bodoni kalih kula. Ora, Nggih, ora. kuburane Guru Agung Syekh Siti Jenar ajeng kula bongkar. Ojo ngono, Kang. Sampeyan gelem nduduke makume Guru Agung tambah. Kang. Oh, Kang. Kang. Kang, oh, Kang. Ketoprak iki aja ngene, Kang. Kula ati kula kadung mangkel. Wong mangkel niki mboten enten sing ngukumke. Ojo ngene, Kang. Tak Ketoprak ini kok nganggo ngono ya, Kang. Lah kok nek aku mati bojoku piye? gampang. Lah piye? Bojone sampean mengke kula peh. Lah anakku Tak buah. Oh, Aduh. lah bojoku dipek kok. Anak arep buah. Ora apa-apa. Bojom saiki ayu kok. Ora apa-apa. Nek bojoku mbok pek ora apa-apa. Nggih. Anakku mbok pek mbok buah ya ora apa-apa. Nek ora syaratnya. Syaratnya pripun? Anakku sing saya perawan yo tak. Ojo kok nakal. Napa sampean ulune kula ketok ben dinding di tangan kiri. Ojo kok nakal, Kang. Iya yo apa yo? Iya yo, Kang. Tak dudono makro. Iya ya. Kalau Pojok pondok para cuk. tak dudono, Kang. Tak dudono. Sampean duduke. Iya. Yen napa? Tak dudono ning aku njaluk tempo 8 dina, Kang. Kesuwen. 8 dina. 15 dina. Kesuwen. Kok iso murah ketenge medun durune mbah kok. 6 dina. Mboten. 2 dina. Saiki dari kowe. Eh, Saiki. sebab apa kowe njaluk saiki? Lah sesuk mulai. Eh, Sesuk mulai. lah mulai main apa ora? Bola kemain to ora kok? Yo turu. Aku main ke sawah. Yo tak dudono. Tak dudono saiki, Kak. Tak dudono saiki. Sampeyan duduke. Iya. Ning orane pendopo agung. Sing pundi? Rene ning pendopo agung akeh para prajurit, akeh penggawa. Tak dudono ning sawentara iki kowe nganti ana sak tengah alun-alun Demak. Rama Sunan Bonang. Kula ndeni teng tengah alun-alun. Nek sampean mboten teko ngandani perkawis pakuburane Guru Agung Syekh Siti Jenar. Hati-hati sampean. Tak dudono, Kang. Sampean hati-hati. Nek liwat Semarang, sampean hati-hati. Ora apa? Nek sampean bodoni kula ketok lune sampean. Ora, Kang. Kula nyuwun pamit Kanjeng Sultan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampai wedi. Kakang Sunan Bonang. Lho sampai wedi. Nek ing perkawis menika sekecih kula dadi mir para sopan. Sampai wedi. Kowe wedi. Kula kira kok wedi. Kula mboten wedi. Lontang niki kula bodoni. Wong lontang kaya curut kok diwedeni. Kula mboten wedi kula bodoni.
Nopo tak? Karene nek sampean ngomong, Aku ngomong piye? kula krungu suarane sampean. Kae lho, lontang rupane kok kaya curut. Sing arani lontang. Sing arani lontang kok curut sapa? Sampean kula krungu. Kowe salah rumon. Salah krungu. Syuk. Lah sing bener pripun? Aku ora muni lontang kaya curut ki ora. Lah sing bener, Lontang iki lho kok curut. boten lontang kaya curut. Lah sing mari iso. Sampean ngarani lontang kaya curut. Sunan-sunan gresik kok gede kok tewel. Sapa? Sampean Sirahku kaya apa? kaya tewel. Kaya tewel. Nggih. Takoni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, nek mawon. Kakang Sunan Bonang. Kula tak kongkon kalian kula salam. Mohon salam. Pripun Kanjeng Sunan? Kriwian dadi grojokan. Grojokan dadi pengawal. Perkara dhewe dadi perkara gede. Lontang baleke. Songkon Pak Bidara. Nek carane ngene. Nek kan sekaten tambah kawis. Ayo prajurit. Kakang Sunan. Wong setunggal kula suwati Nek panjenipun saking ikut. Panjenengan kados ngenani perkawis lontang datang. Namun mangga saking ampun ngantos negari jatep ing Bintara Tumpah menika kangge ajeng perang. Mergi pulkanipun penggalih lontang saking Semarang. ampun patus kasunan. Perkara lontang tanggung jawab Sunan Kilapa. Matur saking Kula tak wangsung wonten ing pertalan. Nyai Aki Sugeng Lampah. Assalamualaikum. Wa